Wonten ing wekdal menika atur pasugatan angka kalih hingga kebarakan medalipun tari perang celeng pramila kados pundi kiprahipun kita saking paguyuban ngaturaken sugeng pinarek Kang Sekeco sugeng mirsani ngantos titipunanipun pagelaran lalu niki kita sawarga nyuwun donga pangestu mugi candraning dening para kadang mitra sami kalis saking sambi kula ngantos titipunanipun pagelaran Raga Sambi Putra ngaturaken nuwun
Gusti Allah sesembahanku rinten lan telu mung limang waktu kanggo prasta mung karang nafsu Iya, penak ya penak ning tangane aja gaya. Deh, rogo kok. Iya, tangane. Tangane dikondisikan ya. Aja grayang-grayang. Engko samaku nek kena tanggane ngono lho. Lah midine ditutuki ya Pak Ateng ya bingung. Tangtung iya. Kok gak demek? Gak demek kuwi tapi midine gone ning ndi to, Nang? Midine gone ning ndi? Wo iya roh. Kandhane ya. Wis ora kaya dina iki pokoke ya. Wis nyemek-nyemek sing penting gayeng nang ya. Kagem libur masyarakat kawasan Dusun Ngetep Desa Kurungrejo Prambon Nganjuk. Mugi dipun paringi kesehatan, panjang umur, rezeki ingkang lancar, berkah barokah. Allahumma amin. Yuk, dipun lanjut monggo. Mogianto berkaing wiji
cipta kurang apa aku iki nggone tresno